Hunters. Bismillahirrahmanirrahim. Siang ini kulolan panjenengan sedaya kepungku dados tiang-tiang kabeh kantuk rahmate Allah Subhanahu wa taala. Nempal menjadi panjenengan ingkang sae, nempal kalian tiang-tiang ingkang sae melampaui kegiatan ingkang sae. Mugi-mugi mawon rawuh kula lan panjenengan sedaya menika estu-estu dipun ridani kali Allah Subhanahu wa taala. Saengga napa mawon ingkang dipun paringaken kali pangeran saged dados keparing ingkang barokah lan manfaat Allahumma amin. Badan disuben matur nuwun sanget. Sumateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad. Mugi mawon sedaya ingkang rawuh niki khususipun umumé sedaya penduduk Sumber Pancur, insyaallah putra wayahe, insyaallah keluargane, insyaallah leluhur-leluhure. Barokahé para masyayikh, barokahé haul, barokahe tiang-tiang ingkang dipun dhuwuraken derajat dening Allah Subhanahu wa taala. Kula lan panjenengan sedaya kebuku dados tiang-tiang ingkang dipun sayang kali Kanjeng Nabi, dipun cintai kali Kanjeng Nabi.
Nabi dipun syafaati Kanjeng Nabi wonten donyane ngantos akhirat. Allahumma hadirin hadirat ingkang mulya sedinten. Kula ngaturaken salam sampun saking Bapak. Dalan siang iki mboten saged sawang mriki kondisi kasih dereng memungkinkan. Makanya niki fotokopi ini sedikit dengan berikutnya. Nek suara ini rotok mirip. Nek wajah ini ganteng kudok. Mesti mawon lo kulok asik minum. Hari ini wana kulikun pangapunten dari saka terlalu mirip. Mugi-mugi itu wadah dipun paling panjang umur. Kirangan bapak sendiri ngapun dengan sendiri itu saka panggih malih. Dan panggilan kan langsung sekali Allahumma. Kaping kali pulang wajan titik-titik nopo-nopo namun titik-titik jauh nang dinggon nang gunung onok sariani wong ngalim iku berarti kanan kiri ini gak didono ketok rahmati Allah subhanahu wa ta'ala. Kula rumiyin dipuntiriosi kali salah setunggali guru kula Allah yarham Romo Yayi Samsudin tambah beras yorna. Uang itu diparingi sesepuh sing alim, diparingi sesepuh sing alama. Iku ngono sajane sakbejo-bejane umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kula tanggep. Lanek pun sedo pripun. Jawabane yai sedo. Urip kok mati padha wae. Wong ngalim ki urip ya panggah diparingi barokah karo pangeran, sedane ya panggah digawani barokah karo Allah Subhanahu. Lagu be awakmu ki perlu gak? Nemplek nyidek DP tawaduk karo wong-wong sing ngalim, mbuh sing urip, mbuh sing wis sumare, supaya aku be awakmu iki kesababan telu perkara. Kesababan telu perkara. Wong iki gelem sapa karo wong-wong sing ngalim? Siji bakal kesababan ngelmune Allah Subhanahu wa ta'ala. Kesababan ngelmune Allah Subhanahu. Nek aku mbak awamu nemplek karo wong-wong ngalim sing cek urip, aku mbak awamu bakal oleh piwulang. Nek aku mbak awamu nemplek karo wong-wong sing ngalim kok wis mati, wong-wong ini iki bakal njaluk no hidayah kanggo wong-wong sing gelem mepet karo sampeyan. Mangkane kula kali jenengan sedaya nglempak ten mriki niki mboten namung minangka hormat pakdhe dhateng ingkang sampun sami sumare mboten, tapi niki ngoten sakjane ngedas supaya kula kali jenengan iki mboten pedhot-pedhot ditutupaken dalan pikantuk hidayah Allah Subhanahu wa ta'ala. Allahumma ya. Nah ini jenengan ditengi tengku dimawon panggenan kok temriku wonten sarean tiyang alim kangen kirine niki biasae akhlak langkung sae kesababan alime sing sedo. Tapi kaya ngeten iki ku nenten iku didamel kerobongan tok. Kala-kala ya diziarahi, diramek-ramekne. Aja mung digawe pedhetan.
Soale wong niku nek mepet kene tiyang alim niki mesti bakal ketularan ngalime bah 5%, bah 10%, bah 15%. 15% itu pun kathah. Nggih. Mboten niku nggih pangkah kula berdaya. Mosok tiyang pun sedo niku saged ngarani sing moro niki kesapatan yang ngono. Kowe iki nek ra diceritani ora berdaya. Tak cerita sing tak ceritane iki wong ngalim ngalime wong ngalim kurang biyen ta menek dadi kiyaine kiyai namine niku Syekh Al Imam Khalil bin Ahmad radhiyallahu anhu. Imam Khalil bin Ahmad radhiyallahu anhu niku ten jamane terkenal dadi tiyang sing paling ngalim paling nyaman pintere nyera umum ngibadahin nyera umum itu roto-roto santri ini Mbah Imam Khalil bin Ahmad radhiyallahu an ini kulik mantul mesti dadas dadas yang ngalih lah Mbah Imam Khalil bin Ahmad radhiyallahu an ini gak ada setunggal santri sing dadi gurune para masyayikh sak donya. Namine Asy-Syaikh Al-Imam Asy-Syibawi radhiyallahu anhu. Dengan mesti krungu, mbok tanggone, mbok kanan kirine mesti ana sing jenenge Syibawi, nggih napa mboten. Niki tabarukan kali Mbah Imam Syibawi. Mbah Imam Syibawi niki santrine Mbah Imam Khalil bin Ahmad saking pinter Mbah Imam Syibawi. Mondok tenggene Mbah Imam Khalil bin Ahmad mboten sampai 10 tahun ilmu ni Mbah Khalil bin telas saking terdasi budak diulang pun mboten nate baleni diulang malih pun mboten nate baleni dadi pelajaran Mbah Imam Khalil bin Ahmad niku wonten Mbah Imam Syibawi mondok telas ten Mbah Imam Syibawi. Sampai kadang-kadang konjone Mbah Imam Syibawi iki nek gak paham karo keterangan Mbah Imam Khalil bin Ahmad itu takoki nang ngene Mbah Imam Syibawi. Dimaten ngaos tengene Mbah Khalil kok mboten paham, balik tengene kudaan. Iku takle tengene Imam Syibawi. Piye kan? Oh iki ngene Dik, dijelasake kali Mbah Imam Syibawi. Nek Mbah Imam Syibawi sing nerangaken langsung maduk. Lagu-lagu daru-daru ditimbali dari Mbah Imam Khalil Bawe Dalem gue terus nengkini nyapa di ngawas lu oleh mengaji barok tak tonton gue ini ngaji dorong-dorong nanti lah pun trikun kita pulau pun tebak ya orang sah suwi-suwi nengkini lho. Nah berikut dia mulia lo, jahe pondok lo. Yang kini kau pun dah disantri ngaji ngaji. Nek neng mulia tu rasa, oh kau Malaysia mulang wong. Nah kau kasih kerasan, ya aku sih kerak kerasan kau cuci ini ini. Oleh kau saingan lah. Jadi pun dia mulia. Terus kawanan kafe helmuku, pergi ngaku ya kotaan mulang. Jadi mantap. Padahal jarak igriyane Mbah Imam Syibawi kali pondok niki lumayan tepi. Manut kali dawuh guru Mbah Imam Syibawi namo godaan leh mboten ngantos 3 tahun. Full. Ditambah malih godaan full. Sampai saking terkenali pondok Mbah Imam Syibawi, santri ni Mbah Khalil ni pindah titik, pindah titik, ni ku pindah jadi pondok Mbah Imam Syibawi. Tambah dangu, pondok Mbah Imam Syibawi ni kita tambah ageng, pondok Mbah Khalil tambah turut, suwi-suwi telas. Krono santri ni ni pindah jadi Mbah Imam Syibawi seganteng. Ayat jal enten kiai, terus santri ni telas, pindah jadi pondok santri ni ni biasa jalan. Adalah di kakek ini
Wah, detek-detek dia timbulan pintar saiki cuek-cuek nyenita dia santri ku dikepih. Tapi Mbah Imam paling boten. Justru ningali Mbah Imam si pawe koyok ngoten iku, dodone niki bunga rumangsa berhasil. Piye lah, aku gurune apa santri ku luwe jos timbang gurune. Ah, santri ngewon eh. Sampai ndak apa dak pikir. Yang ngerti itu kuatah yang moral itu boten terang itu jadi Mbak Kholi Tripur Kang Bawai itu masa ini pondok kosong yang terdiri masa boten perasaan ini jahatnya no. Nah itu penak ini dia ramulang dorong-dorong gak beda jadi ya hai boten yang ten santri ini karena pindah itu jadi pondok yang santri itu tambah bunga tapi gini kutok wajah boten anak-anak lintunya ini jelas boten sakit katanya. Tambah dangu. Suwe-suwe Mbah Kholil niki nggih kepengin mudal mawi. Lah nek santri ku yo ora penak bae. Maksude ra enak sing tak pulang. Lah serasa golek santri sing cuek-cuek, engko pindah nang bawen pisan ya. Aku tak golek santri budak-budak wae. Dadi tulung weling teng ngene desa-desa ngoten niku. Dipendeti bucai, tarian kan gini, tiang sepai kesannya mau gak ngintulong nih pake pasti datangnya dari tak resu aneh pulau sih ngerti uyah itu biar itu gak kenok santri itu buatan bahaya gratis malah ditangguh dan itu dikumpalakan ke juli-juli cuman gini kurang dikosong sini kira gak nganggur-nganggur aku tak siap. Kilo di tenang nona, ngoten dawuh ya. Mbah Imam Khalil bin Ahmad karena wis gak ono sing diulang, akhirnya duwe kesempatan iso ngendangi ziarah tabarukan nanggone sareane guru-guru ni maneh. Biar zaman mulang raiso karena bendino mung matok nanggone pondok mulang, karena saiki wis nganggur, paling iso ziarah-ziarah terus jenengan ngoten ku, didik-didik wali limo. Wali Songo, no tapi aku miskin kan gue. Soalnya ni jadwal ini padat betul sakit tu. Niki kita tengah istimewanya aku nganggur, kayak nyawa aku tak terlilit. Sowan-sowan gini guru-guru. Ya betul ni intensitasnya kesang, membakol ini niki pun sepuh. Tapi dia ziarah keliling nang Basra, nang Kufah, nang Baghdad. Keliling itu sowan gini guru-guru ni sebagai suka. Lundilah barokai pisawahanan barokai tawabuan karu pengeran dibuka atine diwehi hidayah ditambah ilmu sing durung tau diduk nang dunya karo Allah Subhanahu wa taala. Jadi Mbah Kholil iki tenjeni napa jenenge sarean setunggal layang-layang. Terus yang terlancar pinggirnya sarean kewanci ini badai sholat mesti kan yang terlazani terus pujian ya kan tak? Ya pujian ini dipirnyakan ditiroakan oh betul ya kemungkinanku ngerti ini ku dicatat lagun-lagun ini diling-iling pindang malih tenggane nopo guru setunggale sholat kepirnya pujian ini benten malih dicatat ini bedone ini bedone loh. Koyok ngoten niku akhirnya tertarik bertambah kata sing disowani tambah kata sing diziarahi akhirnya lagun-lagun niki ditambah kata. Begitu Mbah Imam Kholil bin Ahmad niki kondur dalem catetkan lagun-lagun syairan niku dikelompokaken dados setunggal. Matur ngoten didamelaken rumus. Lah rumus niki sing sakmangke dikenal dados ilmu. Ilmu lakon-lakon ni wong arah. Jadi pakem faulun mafailun. Niki sing damel Mbah Imam Kholil bin Ahmadullah dudun guru ni Mbah Imam kita. Nemune niki nggih pas wayahe sowan dhateng para guru padahal gurune niki mboten modal guru niki pun sami sumare tapi barokahe guru ndak no murid niki digampangno modalan elmune dhewe.
Makanya jenengan misalnya jenengan gada yugo kok rodo dendeng serleh sekolah rodo angel ulang-ulangan ini ku jelas orang tahu sering dijak ziarah mbak mbae ya orang tahu dijak ziarah nanggone poro sesepuh makanya buntu. Nah kulo dikikicili dijak keliling kali apapun sarian pun dimawun dibat tapi mesti diomong ini di yugo kulo yi jenengan barokai pun kok kari ngomong ngoteng cok angel gila nge tapi yang bayar deh bayar Fatihah bayar kulhu lah ngoteng dong nge ojok terus taren cok ay ngono waya utangi numpuk moro tapi anaknya dendeng serat itu ngane yegean bo itu kan utang anaknya ratau disawani babay wakil utangi tambah luwe. Lha kula kali jenengan iki nek kepengin dadi wong-wong sing dibuka manahe kali Allah Subhanahu wa taala. Kepengin diparingi anak putu sing dibuka manahe kali Allah Subhanahu wa taala, gampang ditemokno kali ilmu ni pengiran, monggo bisa wano tak diman watabarukan kali tiang-tiang ngalim nggih sing gesang nggih sing sampun jumat. Niki Mbah Imam Khalil bin Ahmad dibelani ziarah-ziarah itu lo dibuka mana ditepuk lo ilmu kali Allah Subhanahu wa ta'ala wakili ilmu ini diulang ngakir tenggene lari alit-alit ngusin tenggene langgar dirumpung men wong cacili kok diulang lagun-lagun wakil tambah kata lari sing moro lah suwe-suwe kabar ini kepireng tenggene Mbah Imam Sibawen radhiyallahu kok kabar-kabare yai saiki mulang maneh kegawa kangen kali gurune nggih kegawa penasaran Mbah Imam Sibawen niki berangkat sawan dhateng Mbah Imam Khalil bin Ahmad dilalah leh teko niku kok nggih pas wayahe zuhuran dadi pas wayahe layar-layar teng serabi masjid mirengaken cah cilik-cilik niki pujian. Lho pujian sing dilagokaken kali bocah-bocah teng ngene masjid iki pujian sing boten atus dipisem rapi kali Mbah Imam Sibawe. Anyar iki. Anyar iki. Aku ora tau roh aku. Aku mondok ning kene pirang-pirang puluh tahun ora roh iki anyar iki. Ya iya aku ora tau diulangi iki. Dintosi sampai mantun. Begitu mantun sholat sakit penasaran langsung nyuwun sholat. Kamu tu dalam lek, piye kabar sehat? Santri mukti, alhamdulillah. Baik, sip. Dereng ni, maksudnya, leh kulo mondok dereng mantun. Maksud mukti, kulo badhe mondok mriki malih. Wajan, oke dia pondok, kulo bubane. Niki santri tenanan ni, ketemu ilmu ngumuayal mondoknya. Aku ini serai somulang kue maneh boten, nah ini ku bocah-bocah ini ku lagun-lagun ini dereng natus jenengan mulang akun ke pulau iya ya, ini aku icik tas nyemuk lagi berarti kan tasik wonten doi oh, ini pun kalau tak mantuk, pondoknya aku lebih badai rumen baru itu kalau tak nyantri ngeriki malu iya, tapi itu udah dikiai gede kok. Jadi kalau saya ayatnya kejauh, tidak tergerigi kalau santri jenengan. Sekarang, mantuk santri betul mbak ada sekarang. Derek, pun saya pun, kalau sama ke sementara prai rumien kata kiai. Pondoknya itu lebih barat. Lebih pun dia orang sah pripun-pripun dia sekarang pun aku singgir pondok. Sampai melu aku monggo, ramelu ya orang popo. Jenengan badhe ten pundi? Aku badhe nyantri maneh nanggone Mbah Imam Khalil bin Ahmad. Derek, ayo. Rakat itu mboten nijen. Aku ini sak pondok itu betul pindah ke jene Mbah Imam Khalil bin Ahmad. Jawan di pulau kali lari-lari badhe pondok mriki malih. Beh, ning repoti wong tenang ae. Aku iki wis seneng kok piye to. Lha iki terus cah-cah iki tak gek ning dhek godak-godakan iki terus digoni. Jadi kalau bangunan kan kegeru-geru kau kesannya damar dewi-dewi cacang gitu. Kalau sakar apa?
Jadi santri ini Mbah Iman Sibawai ini pindah sedangkan terjadi Mbah Iman Khalil bin Ahmad Malik, nyantri Malik terjadi Mbah Iman Khalil bin Ahmad. Jadi khusus Mbah Iman Sibawai ini ku belajar ilmu arut tok, nek lintune ini ku belajar lintune, jadi aku belajar melajari ilmu arut itu setinggal tahun, begitu pun mantun Mbah Iman Khalil ini balik Mbah Iman Sibawai, jalan disentek. Nah berikut, mulion ya. Santri ini jangan mulai. Boten, sing pun pemberiki, kersani pemberiki, dados santri jenengan. Kulo tak mantuk dados baweh malih. Lah terus nek nututi pi, kulo omongan. Kulo omongan. Lah sekarang wis. Nggih. Semua ya dikelompokake ten masjid Mbah Iman Sibawai dengan minyak dan pagi menjadi mimbar. Derek-derek pulau gagah guru namun Imam Khalil bin Ahmad radhiyallahu anhu. Sinten sing purun guru dengan Mbah Iman Khalil bin Ahmad radhiyallahu anhu pulau anggap dulur dunia akhirat. Mangkane sinten mawon sing pun temriki ora usah balik melu pulau terjadi pondok. Soalnya sing balik temeriki mboten kula akoni dadi santri. Sing pun temeriki temeriki mawon dados dulur kula donya. Akhirat. Kula tak mantut dados santri nangine Sibawai malih. Akhire santri ini Mbah Iman Sibawai pindah sing pun pindah mboten balik tengene Mbah Iman Sibawai. Oh wadah malih kono. Doyai itu nek atine padang itu nggih panggah didironi kali Allah Subhanahu wa ini santri ini produk moncar titik oleh dia ngaji terus dadak ya ini tambah mencucu-mencucu kayak gitu. Ini tuh tandanya guru nesuk Mbah Iman Sibawai mantu aku kan dasarannya panjang tiang ini di ngalim tur kayak kue enak nih merangi waktu dahulu pondoknya pun buat mantu lu itu lho gak entah gawe contoh itu Mbah Iman Sibawai. Mbah Iman Sibawai duwe guru Mbah Iman Khalil bin Ahmad guru ini diurit santri ini katut kesababan ngalim gak karu-karuan Mbah Iman Khalil bin Ahmad ziarah nganggone saryane guru-guru ini katut dadi wong tambah ngalim ilmu ini ditambahi karo Allah Subhanahu. Makanya kayak ngeten iki enten sesepuh tu beriki. Wos ora usah terus habis jowo jowo tu iki tenanan ora lah rasa podo raruwe kok. Kulo niku ati niku wis tak gawe penak kok enek wong ludungan niki sarean iki yang sae Gus. Alhamdulillah. Berarti kanan kiri ni sarean niki jatuh ya wong-wong sing gampang dibarokai karo Allah Subhanahu. Tapi ngeten sate kecuali sing ora gelem lho mboten. Wong iku ora-ora perkara sing apik mesti ditambah-tambahi apike karo Allah Subhanahu wa taala. Makanya wong iku sing gelem ngurip-ngurip kealimane wong alim, wong-wong koyo ngene iki nek mboten tiyangi, insyaallah anak putune badhe dadosaken tiyang alim dari Allah Subhanahu wa taala. Allahumma. Allahumma. Sing nomor loro dalidane ora sida mudung to. Nggih. Mosok ngendani kula nggih, Mas. Maupun dugi kula pun remen bapak niku ngantos dawuh. Aku mbiyen awakmu duwe acara, kok ditekani hujan. Kuwi berarti acarane barokah. Nggih. Nggih. Aja diwale. Bapak niku enggak ada acara nopo mawon kok wonten Jawa mboten tahu disiwer. Lho nggih tombor sore tek ditop nggih. Ngatos niku panitiane protes. Niki panggungnya sing sebelah mriku ora bisa ya. Enten terope sing pun rubuh. Bapak no rubuhe terop iso didekne, tapi tekane barokah ora iso dibaleni. Dosa itu nih, buatan percaya mau buatan diri aku lo pas banyak enten acara nih Jawa, kok tambah di teman-teman kali bapak, tambah saya kecoh.
wis gak apa-apa udane teko tambah nemen tambah rapok kok. Mangke kiyange sing dadi bibat tambah penak. Berarti berganti luwih akeh. Itu bapak kula. Eto mboten nate terus kepikiran iki udan terus piye. Mboten nek udan iku mboten piye-piye. Berarti acara iki dereng dimulai barokah ampun. Dikira kok dugi kata iki kok. Dikira ngene bae iki matur salam terus bareng. Mboten napa-napa. Semoga-moga dadi barokah kabeh. Nomor loro kula kali jenengan niki nek kurang mepet kali tiang-tiang sing alim niku bakalan kesababan derajate. Bakal kesababan derajat. Puntalah nek jenengan kurang ramut makbaro tiang alim, kurang ramut panggenane tiang alim. Sak desa niki mboten dinteni nek mboten kinten dene yugane mesti tengene putune bakal cukul tiang-tiang ingkang ngalih saestu. Mungkin nek sak niki niki kene wah untuk kudu ramut di panggarae nek sik to kabeh kuwi ya perlu waktu. Ora kene nek bapake ya nggone anake, ora kene ning anake mesti cukul nang butuh. Kulo ngeten iki saestu percados, percados saestu. Rumiyin sing nangine tebuir. Niku mboten enten tiyang ngaline. Wong niku lho sarange maksiat. Panjenengane beda. Maksudnya napa? Wong niku sak desa niku lho rata-rata profesine begal kabeh. Cuma mboten atus begal ten mriku lan apa lah padha-padha begal begal-begalan. Terus dirawuhi kali Mbah Abdul Rahman Mbah Zerhani mantune diutus sendiri mudah wis kuwi ning kene bae ini wakilnya kuwi ning kene bae kan Abdul Rahman Ainul Kumalasi Mbah Rahman gadah yudho dokter gadah yudho istri dinikahaken kali Mbah Asari Mbah Usman balik tendene tambah keras Mbah Asari niki sampe sedo tendene keras tendene begitu Mbah As'ari ini kusetho waktu ini sampai setinggal turun Mbah Hasyim As'ari cukur tembeknya itu soalnya panggungan beriku pun wonten makbaroi wong ahli makanya gak cendriki enten tiang ahli Mbah niku tiang lekong Mbah niku asli penduduk beriki nek iso ojo oleh dikubur nang jobo soale daerah niku nek enten makbaroe wong alim biasai anak putune niki mboten adoh-adoh teko hidayahe Allah Subhanahu wa taala. Nggih. Makane biyen sampe dipretek koyo ngeten iki ditandur teng mriku ditandur teng mriku ditandur teng mriku ngeten iki dados sumber barokah wong sak desa. Kantun wong sing ditinggali niki purun ngrumat napa mboten, purun rambut napa mboten. Nek purun kula yakin sedaya dinten mriki kesababan derajate gak ketangkir anake mbuh budune mesti bakal cukup dados tiyang-tiyang ingkang ngalim. Allahumma. Nomor 3. Kula kali jenengan niku nek mepet kali tiyang alim niki gampang kesababan barokah manfaate. Maksudnya napa? Masya kula kali jenengan ini gak ada ilmu mboten kata mbo siji mbo loro riten. Tapi nek cidek kali tiyang alim ilmu sing sekedhik niki lho kali pangeran didadel kabeh ilmu sing barokah manfaat. Allahumma. Tapi masya kula kali panjenengan sedaya niki paribasan didadosaken tiyang sing limpat ilmu ini searat-arat tapi kurang ora cidek karo wong ngalih ilmu niki boten metu yonine ora iso metu manfaat barokah. Saestu kula niku nemoni bolak-balik bocah biyen niku sawangane leh mondok niku lak-laku pinter ya ora juara ya ora. Lah wong sekolahe kali mondoke niku lho, catetane niru kula. Nemplek tok niku. Tapi krana dodone niki saking yakine kali yai, napa mawon sing dicapaken kali yai didadosaken pedoman,
perintahe Yai niki mboten tau ditawar-tawar. Meneng-meneng diutus ngrambut langgar teng dene Palembang. Ayo. Tawok pindhang Bang Palembang. Dibudali mboten nate mikir saking oleh patung. Budal teng mriku niku lho supe dereng matur bapake karo ibu. Dadi dugi mriku baru ngebel teng dene napa jenenge bentil pun napa jenenge. Ah nggih. Niku mawon ngebel kepala desa, soalnya sak desa mboten enten sing dadah dilpo. Njaluk disambungno bapak, pilih sehat-sehat. Awakmu ngendi? Kula teng Palembang. Wah, temen. Diutus Yai teng mriku. Yo wis, nek diutus karo Yai budal ngono lho, bapak ikhlas, mbok ikhlas, arek yo ikhlas. Ngeramut langgar teng mriku niku lho mboten dangu enten wong liwat. Niki kata lari-alite tapi kok langgar kok mboten enten TP kini dindek ni TP. Enten TP kini tambah suwe tambah suwe tambah kata mantun mboten enten kiai lokal niki sing kebencu dipek mantu. Napa malah ditanggleti sampean santrine sinten nak? Kula santrine mbahnya Jamal Tambak Pres. Masyaallah. Sip. Wis nek ngono awakmu dadi mantu kuwi. Tidak mantu, buatnya sampai 5 tahun moro tuane saya. Akhir ini tadi kiai, lusak ni kini kulo pondok yaget santri ni ewot lembaga pendidikan ini ku cakep malah dipercaya jadi ketua DPR. Kulo kapan itu diundang dan beriko? Pas wayai lari ini dulu, kulo buatnya melok amin. Sampeyan aku ngomong kok enggak amin. Aku enggak percaya kok mbek kowe. Wong pian kowe kancaku paling goblok kali. Tapi kesabaran barokah guru akhirnya saged dadi wong sing sembarang kali barokah man. Makanya kula kali panjenengan sedaya kaya ngene iki mboten usah cili ati. Nasib niku sing ngentokno Allah Subhanahu wa taala. Sing dititipi yo niku Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi niku titipi dening para aulia, dening para suhada, dening para alim ulama. Selagi niku kali jenengan purun netek dening para alim ulama, insyaallah sembarang kali ditadekno barokah manfaat. Kula kali panjenengan sedaya ditadekno wong-wong sing duwe derajat. Tur kula kali panjenengan sedaya tidak wong-wong sing duweni ilmu tipat-tipat. Allahumma al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya kana kudu ya kana sae nggih syaratul mustaqim syaratul nabina at-tahrif ya itu wa amin barokai para sesepuh. Monggo sareng-sareng maca surat Al-Kasyf bin Sama. Mungkin disebutkan nang umbine dewi-dewi nang arpe. Bismillahirrahmanirrahim. Alam nasrullah ya sodorat wa wabarna angkawi jarak alladhi angkodo bakrak wa rupana maka dekat baina ma'alu sri yusron da ma'alu sri yusron baila baruta fangsoto baina rabbika margam. Bismillahirrahmanirrahim. Alam nasrullah ya sodorat wa wabarna angkawi jarak alladhi angkodo bakrak wa rupana maka dekat baina ma'alu sri yusron da ma'alu sri yusron baila baruta fangsoto baina rabbika margam. Bismillahirrahmanirrahim. Alam nasrullah ya sodorat wa wabarna kau jarakkan dari yang kota daharak warobah nala kalikra fa'in nama alu sri yusran nama alu sri yusran fa'idah barokah fa'asada wa'idah rabbika barokah. Bismillahirrahmanirrahim. Alam nasrah laka sodraka wa wada'na kau jarakkan dari yang kota daharak warobah nala kalikra fa'in nama alu sri yusran nama alu sri yusran fa'idah barokah fa'asada wa'idah rabbika barokah. Bismillahirrahmanirrahim. Alam nasrah laka sodraka wa wada'na kau jarakkan dari yang kota daharak warobah nala kalikra baiklah ma'alu siri surat nama'alu siri surat baiklah barakta bangsa bawa'ilah rabbika fargab. Bismillahirrahmanirrahim. Alam nasurah laka sodraka wa wada'na angka wizarakan dari angkota bahrak wa rupa'na laka zikrak baiklah ma'alu siri surat nama'alu siri surat baiklah barakta bangsa bawa'ilah rabbika fargab.
Bismillahirrahmanirrahim. Alam nasrah laka sadraka wa wada'na 'anka wizraka alladhi anqadha dhahraka wa rafa'na laka dhikrak. Fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, fa idza faragta fanṣub wa ila rabbika farghab. Bismillahirrahmanirrahim. Alam nasrah laka sadraka wa wada'na 'anka wizraka alladhi anqadha dhahraka wa rafa'na laka dhikrak. Fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, fa idza faragta fanṣub wa ila rabbika farghab. Bismillahirrahmanirrahim. Alam nasrah laka sadraka wa wada'na 'anka wizraka alladhi anqadha dhahraka wa rafa'na laka dhikraka. Fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, fa idza faragta fanṣub wa ila rabbika farghab. Al-Fatiha. Ya kana budi wa ya kana sa'i wa kana syarat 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 niku nek jenengan pirang-pirang pedidikan jenengan teko wangsul madhep menyang jenengan lebetaken ten kala nggih nggih sing kurang mareng mara ning sumur sok ngene sumur jenengan kok golek neh ki tak entekne ayo entekne rapopo ngatur-ngatur kok piye to urut jagane muga-muga kabeh karepe kepitan sing api-api amarga muga-muga diparingi anak putu barokah manfaat. Allahumma muga-muga diparingi rezeki barokah manfaat. Allahumma muga-muga diparingi panjang umur barokah manfaat. Al-afwa minkum inna shiratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.